Kulumulun tapurku risang merpengap Lintang lintang sih Surat melibat jagat karono siram tondo kau sisani visono soro sinamum langguh pesto masutan dulu ambai gudu sinando tutu katilo tulak tulak melat di maratio minum susi tamu pama pranis horo karono kio tinin caman bolo bila ditameng lalu tomang gertak basra ibu dito tan mundung ding melambang matumbo tumbo marmu panggung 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 samur rengoto sebebiar dumadine wayang bolo purakani gondo linarik rututin boso dumengku nongomu suroso ya ninaraso ya karaos mulat jari rohan rusomani murhim diri rosong mongsong rumangsani lirjal mo ilukoco jarwe kusenakup caing carito berjibus gomler cunin bakat rian diku sejati namri sangi pagelaran di gegurwo sunyo cundurin baru nyangkar diku nurku kutra tingkah woso sahaya terimhagi diri bawono puro tekeng dusino gilir kemanti teman dari petangan ini dino sasi warsi windu kangsar wabat tetuk lengkang kartu mangkar kelesin rambu kaya jawabati ngerbiak tadio padangin kutu-kutu hangat toko ubrun wonom yang beruntuyo tadio beranahan tanpa wicaran padang terawangan narisang bangrawi ingin ngasa merbawani jagat mungguing jagat betantu mungup-mungup mungguing hangrani kukerabang merengangah lamun kaeksi ayahan dilato bumi soyo dangu sumurusan diwangarko katos ngobrak tenang kiri ngabangis mujener kapra bawah narisang diwang basombo tanam tuku katoni juruyuruyu hamangku gunung ingin biru moyo-moyo kucing gunung ku yang melawan gendaru kasih ingra banjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomigo tanpa tawis tangguh selain kau lodasi dan rasamu kaya buku ngera tegal sawai anglur seluruh tanah berduti sinambi sesendonan sesindenan mikul galukune hanggiling rojo kayani sama yang mau dilembahkan semua ruangi sang iwang harga soya dhanu soya inggil katus nari jagad terus kata melok dunungi ngeblan papak lor gitu loh hitam gulung nari jagad yang samur bubiyodo erbut tejo erbut kekumum parandiri datan ono ini madani kekuming kayuangan suroyo yonjunggri kailoso yonjunggring saloko yopaku jamur katali warno Bulemar dan Suroyo surut kesi jiwa kangus ngancik tataran luhur diniloyo tegesi jagad yakti ing meriku sasana ing titah ing kus ngancik tataran jiwa luhur
Stulo sariro dumunung ing jagat wadhag, linggo sariro dumunung ing jagat pakasukman. Dene kula titah kangus dumugi tatrak lan jiwa luhur, wiwit saking prana sariro, minggahing nama sariro, tumonten koma sariro, budi sariro, wekasan atma sariro, inggih mriku jagating jiwa luhur, utawi sinebut kayuwangan. Prawana sinebut kayuwangan jungring saloko, tegesipun ing mriku inggih menang nedahaken kebrating panembah, sinebut junggiri kayoso, tegesipun kayuwangan ingkang silung cahya sumara pindha saka binabar. Paku jamur katari warno, tegesi sasono pangiketing panembah, inggih paugraning pangesti, senadyan kathah kayuwangan ingkang gumelar, inggih punika Sulindra Bawana, Ngarga Tahuna, Swarga Maruta, Siromang Umpeng Cakra Kembang, Montara Samudra, Kacangirang, lan sak panunggalanipun. Nanging datan kadi kayangan Surahaya, jringgih mriku tetunggiling sedaya kayuwangan, bebasan merangkul datan merangkul rebo, penang masisa, datan menang winasisa, ana padan dudu padan ing rina, ana peteng dudu peteng ing wengi, nadyan datan ambuga, ora krasa lesu, datan nginjuk ora krasa salib, saben-saben amung kaprabawan, kukusing dupa menyang ratus, Garwa Somala, ing ngamrik mangambal-ambal Gandarung, sumebare Prabu Wirasamulya. Tata sinembuh sabawaning para Brahmana, wasukitri ingkang sami ngrekaken kidung puja, mantra rayuning Bawana. Pramila datan mekal, pramila kayuwangan Surahaya. Tanpa ngraos sangsaya sinangsaya, cedha cinedha, wanda winada, anane mung sarwa tata tentrem sukaharja. Lah, sinten wae ingkang dadi kegunaane kayuwangan Surahaya? Mapanggo sang pilari dewi-dewi, yen utawa sesa pendhita pahat, yen kethek pragosa, narindra sejuluk, lamun diwenehake wisik. Kira cak padha samaring sangapa desa sepuluh wis mestani pemisih sang hilang Bathara Guru ya sang hilang jagat poto ya sang hilang jagat karono ya sang hilang jagat pratingkah ya sang hilang catur bojo ya sang hilang nilakanta ya sang hilang giripati ya sang hilang pasopati ya sang hilang pasoprabu ya sang hilang otipati ya sang hilang purwa carita ya sang hilang purwa kondo ya sang hilang manikmaya Jujur sanggang Bathara Guru ingkang mangkuwerti dadya pantari panembah titahku jantara Pramila wisih sanggang jagat nata jagat pratingkah ya jagat karana lajeng sanggang Guru Anasta menang ngiyiti gemlaring pranataning jagat raya duwin menang hatur posisaning Bawana Pramila wisih sanggang catur bojo lajeng sekawan asaring Hyang Guru dene wisih sanggang Wirakanta punika menangka banget bilih tenggaya sanggang Guru sinung ciri belang Pramila wisih sanggang Giripati Pasopati Pasoprabu Karo sang hilang guru, anatomi para diwa-diwa, hapsa-hapsari, widodoro widodari, pramilu isi sang hilang purwa carito, ya purwa kondo, lapis sang hilang guru ingkang hapurwa lelakon ing jagad royo. Harusah juga sang hilang Bathara Tulungga, madani kali martu kundo manik, sesampe sewa kondo baru dilangun. Kayap sang hilang guru widodoro, widodari, seperti kurang sawiji. Andor belapar sang hilang guru, Jawata Baladewa Tridasa Watakala Brambar Brabar Yaya Samudra Datan Murbi Parandene tasih katingal kintrim tidem madaning pasewakan Bali Mardi Kundha Manik Mila datan kantun sanggahing kula anungan tunggiling kula Jawata Dene sampun kepareng mangarsa menika to kami tuan ing kayuwangan Jawata isi te pangudal-udal pemisik sang hilang Bathara Narada ya sang hilang Narada dadi ya sang hilang Kanikorsi ya sang hilang Patetresi ya sang hilang Resi Gono Menurut dari kami itu aling Jawata menggerakkan Atma jani sang hilang Bathara Guru ingkang nama catur Jawata yang Sulindra Bawana di sang hilang Bathara Indra ya sang hilang Surapati ya sang hilang Upadya sang hilang Bathara Indra menggerakkan diwani kopati di sang hilang Yomo Dipati ing minggu ngandir belabar sanggani koro Jawata koro Hapsara koro Hapsari Bekambir belabar, tumpang dengkul, pasir bani kula Jawata Sampai yang rantus datang sabani sang hilang Bathara Guru Sanjawi ini pacasu di jenak jalan wajah sikap gamel Tumpai ngarap yo jatuh ngarang kaya megara pindu jamur barat Barang ini kati tinggal tidem, madani pasir makan, bayi mardi kundo manik Kantor bawan dunia ini bayi sang hilang ginoto Madani guru bukan tanah ngobah, sang rono datang mampah Kapal semong suaranya gamelan luka nonto Tina pun sanggahin kalau Jawata mau nangangin
akarya sri seno madaning bali mardi kundomanik panandiring mangke sang hyang jagat dinata dening panamadhar pangandikan dadi tambu-tambu sanggaring para jawata data sakring mangke kapireng swaraning guntur jemalgur kirang ratondo dina sang hyang jagat dinata sar dhar pangandikan dadi rumang jeneng pangandikan sang hyang giripati dening kababare nisan yang menggang sasompo kemenyar Thank you.
Kedron sembah miring mulung kapur pot risang morpeng umur sidam sekarang bawono langgeng memanggil kakang Resi Narado kakang Resi Kaniko Putro sarawu paduka kakang Resi Narado wonten ing Bali Martyo Kundomanik ingkang rayipun jati murti ngaturaken pasegan ponokrami kunjuk sandhapada paduka kakang Narado kakang Resi Kaniko Putro doyong pak pong buk bolong ngari cedih sopo singgawi kenapa di? Miji datang miswani pun yang ngelokong siti pangatal utal wantar sabdo pangatiku padu padi pramesti batal guru yang ngelokong yang siti pangatal utal cuma dong daun pangatiku padu padi pramesti batal guru di kakak narodo kasinggian ingin rai ngaturakan pasgan ponokrami kakang kunjuk mersanipun kakang Narado kaya kalau tak-tampi akan ya bombong rausin manaipun ngerokong siti pautal-tal bertenang kok ngosok mangsulipun putih astawanipun ngerokok katul ngerso paduka di pramesti batara guru kulo tampian datusakan suko marwoto rausin manah kulo kakang bertenang kok kaseki cakno anggen jengan tinggi kolengga sampun mboten kirang prayogi piswani pun ing ngroko sithik pangutalu tadi
Atmojulun kula Bathara Indra. Padha kanthi raja sak prapta kita nggih Bathara Indra. Kawula nuwun tansah pinaringaning kawidadan nyuwun sami kula sawanipun ingkang putrapun Bathara Indra. Amoga parangga ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka Hyang Adi pukulun sembahan kula. Pukulun kayoman kula wonten ing madya padha praping belahan pukulun. Bathara Indra lumantar makarya bombong kasulun ora liwat pangestulun tampanana kula pundhingga jimat paripe dayarane kasantosan apa dene sirayama dipati. Prayogakno nggara ngadhep ngarsa ulun yama dipati. Aulun nun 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 bulun sampun mboten kirang rayogi pisanipun ingkang abdi pun yama dipati namung dereng lan sak samuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka Hyang Adi bulun yo yama dipati runtuma karya bombong tiasulun ora liat prayogakno nggone kok ngadhep ana ngarsa ulun lan tatanen sanggaring para jawata poro hapsoro hapsari ingin podo mangarsomo ojo nganti oneng podo sawo manuk jeneng lune diambah barake wigati ning pepanggian oneng bali martiu kundo manik melebih sabun batu ke dawagen badi kulo candi kulo jimat pukulun semban kulo wangsul datang resanipun kakang Rado kakang Resi Kaniko Putra. Maramanipun dinten sak mangke menika Kakang Resi Narada kula piji mangarsa wonten ing banane Martiu Kundha Manik. Jernyatanipun dinten sak mangke menika sanes pepanggihanipun para Jawata. Ewa dene ingkang rayipun Bathara Guru ngawontenaken pepanggihan malih madyaning bali Martiu Kundha Manik, Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ndadosaken kagyat raos manahipun ing Raka Sidi Pangdaludal. Dene paduka dipramesti Bathara Guru nimbali dhateng sowanipun ing Raka Sidi Pangdalu dadi malah samangke gandheng sampun sowan wonten ngarsa paduka dipramesti tumungkin kula sumadhong dawuh wonten wigatos menapa dene paduka dipramesti Bathara Guru nimbali dhateng Raka Sidi Pangdalu menawi keparengkapan babaring kathah saha kapidhangetaken dhateng sanggaring para Jawata para hapsara hapsari tumuntun kadhawuhna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana para dewa para dewi. Monggo kula dherekaken manjing wonten trenging kayuwangan Surawaya pamanggihan Catur Netra kalan ing Raka Sidi Pangdaludal. Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Namung mugi dados ing kawulingan kakang perkawis menika perkawis ing para Jawata. Mila kula kinten sedaya menika kula keparengaken midhangetaken mrawuh dados babaring lampan menika kakang. Nggih. Lajeng kepareng paduka. Kakang Rado. Ingkang sekawit kayiwangan katingal tentrem ayem nanging dumadakan wonten gara-gara hawa panas ingkang sumundhul wonten ing Surawaya satemah kathah para Jawata para hapsara hapsari ingkang samya nungsang kuyang numbuk bentus pados papan pandhelikan jerih kelawan gara-gara ingkang tumama wonten ing kayiwangan. Kakang Rada, gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan menika saking dayanipun menapa kakang ingkang rayi nyuwun mriksa mangke rumiyin di tartemu kula badhe matur ngarsa paduka dipramesti Bathara Guru nanging menawi bab setunggal menika kula nuwun sewu pandangan paduka menika tumrapipun ing Raka Sidi Pangdaludal mujudaken sawijining pandangan anga kalih mujudaken sawijining panodi tumrapipun ing Raka. Lirihipun kados pundi kakang paring dawuh mekaten. Paduka dipraosi Bathara Guru menika kami tuwaning kayiwangan. Panjenengan menika dewaning para dewa. Panjenengan menika ngertos dhateng mubah musiye para titah sampun malika wujuding titah swantah nadyan kutu-kutu warang atoga jinaring wonten ing panguwas paduka dipramesti. Nuwun sewu nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kemawon paduka menika ndangu dhateng Raka Sidi Pangdaludal.
menika teges panjenengan menika nodi dhateng kekiyatanipun ing neraka pun Bathara Rada. Kakang Rada, menapi? Nuwun sewu kakang. Leres kula menika jejeripun nalindraning kayuwangan. Nanging dados kami tuaning kayuwangan menika Kakang Narada. Mboten wonten jamak limrahipun sarta dosa menapa ing badhe kula sandhang. Penawi kula ngantos wantun langkung dhateng panguwaosipun kami tuaning kayuwangan. Pundine angka kali? Kula nyuwun mriksa dhateng Kakang Rada menika imbanipun kula ingkang damel cangkriman. Mboten wonten jamak limrahipun. Ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli kula piyambak ingkang batang cangkrimanipun menika kakang mila dinten sak mangke mugi kepareng nggali hamba barono ingkang sejati dhateng ing rayipun jati murti kakang Rada. Ah, iki menawi tetelo mekaten kula badhe matur namung nuwun sewu lho menawi wonten lepat aturipun kula kesti batalta nyuwun gunging samudra pangasami Kakang Rada mboten dados sabab kala goreng saged sumundhul wonten ing kayongan mriku wonten pirang-pirang perkawis di wonten pinten-pinten kawis tunggal wontenipun lemah sangar kayuwaen mereka ugi andadosaken gara-gara ning kayuwangan mereka angka setunggal mongko jagat mboten wonten wujudipun lengah sangar tumuli wujudipun kayu ingkang aing angka kali gara-gara kayangan mereka badhe minggah wonten ing Suralaya menawi wonten satunggiling pandhita tapa mongko sakmangke ugi kula tonton saking Suralaya mboten wonten satunggiling brahmana ingkang gentur tapanipun saengga dayanipun minggah wonten ing kayuwangan mekaten kakang iki ing angka 3 inggih menika menawi wonten polahipun titah ingkang badhe ngembari dhateng pawaosipun para jawata contohipun duk nalika wonten kraman Prabu Naga Pracula lan Pati Sekipu duk nalika semanten Prabu Naga Pracula ingkang eta-eta badhe nyuwun midodari nang jatosipun badhe ngembari dhateng pawaos Paduka menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan Kakang Rada kasinggihan menika ugi boten wonten angka ing salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madhep brahmana menika ugi boten wonten namung nuwun sewu di menawi satriya menawi brahmana ingkang alampah tapa menika boten wonten namung mugi andadosna ing kawulingan bilih sejatosipun gara-gara kayangan ingkang ngantos sumundhul wonten ing ngawiyat menika dipun sababaken boten saged jawi namung titah semantah wujudipun kawula alit ingkang samangke alaku tapa ingkang andadosaken gara-garane kayuwangan Suralaya Adi Pramesti Bathara Guru Hanca ingkang musita rum kasiring samirana mrih sekarang kadung mas kandanya maweh raras retnaning griya Om.
Eyang Mas Kunomo Sidam saring bawula langgeng Kakang Rodo. Cetok kula tampi panggalipun Kakang Resi kanika putra bilih ing ngalam patopo menika namung jejering kawula alit. Namung jejering tiyang loro saudon telu sarupan. Perkawan duka sanget ing atasipun namung derajatipun kawula alit. Kegiatanipun saged sumundul ing antariksa sarta damel goro-goro wonten ing kayangan Kakang Rodo. Mangkir biyen di nuwun sewu. Jangan lupa main dapur, jadripun kamu lari teko kekiaran pun sakit semundur wonten ing Suralaya, lulun sewu lho di kamu lari menikah mboten selama ing kamu lari nah dan derajatipun menikah namung wujudipun kamu lho nanging kekiatan pun namra beda kaya dini Jawa toh sabab estri pun kita menikah titang-tang kekasinungan titi sing dewa ingin agar minum pedatus kamu lho ingin selama ipun desang wonten ing Madyopodo sinten kadang sinten ingin damel golo-golo kaliwangan menawi kakang tu nuntun maring dawuh lajeng kula mangertosi titah menika kula wau badhe kula puluki lan sak mangke badhe kula emutaken menawi boten saged dipun emutaken malah kepala titah menika badhe kula banjut kula betaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Sabar aduh apa-apa kadilebokne ning kawah niku terus ndi yo namung lho di menawi ingkang roko isih dipadhal-dhal menika mujur atur wau badhe kok boten kagiate gawe boten kakang nuwun sewu ing ngambah apa mereka mboten saged kula aturaken ing ngajeng bilih menika namung wujude ing kawula alit mereka mboten saged kejawi namung ing neraka piyambak kadang kula piyambak inggih mereka mboten saged kejawi namung inggih mereka kakang Ismaya utawi Semar Badranaya kakang Semar anggenipun alam patapa wonten ing wana jebres wonten ing wana jebres inggih sabab menapa kakang Semar teka lampah tapa lajeng gegayuhanipun menapa menapa ini dipun jongko dening Kiai Semar Badranaya Kakang Rodo. Dalah. Nuwun sewu. Kakang Semar nggih pun lampah tapa menika mboten kok kepengin kanugrahaning dewa utawi anjangkung nyuwun dhateng panguwasaning dewa supados paring wahyu utawi kanugrahan menika babar pisan mboten. Namung ugi dados ing kawulingan. Kakang Semar nggih pun laku tapa apa menika sripun getun gedhuwung kagol kogelan manahipun nalika lampahipun Narendrawati nggih menika ing kemayapun Bathara Kresna mala kramaken nggih menika atmajanipun sisih dari pikantuk lan Abimanyu do nalika semanten Kyai Semar menika ngemutaken dhateng Nata Ndrawati supados anengga dhateng murcanipun Janaka nanging krana kesesa tumunten dipun dhawuhaken manten kekalih tumunten nalika semanten Semar ngemutaken dhateng Nata Ndrawati namung boten dados kersanipun ing kemayapun Nata Ndraka pekasan Semar dipun umanuman ngantos dipun unek-unek akan kados mekaten teh amek kurang golek malah mantu Ndrawati nggih menika pun wayah dika Abimanyu mentala nika dhateng Kyai Semar Badranaya menika iki ndadosaken kogel kagelan manahipun Abimanyu mentala angecoi kuncungipun Semar Badranaya tumunten Semar kisah saking negari Ngamarta kisah saking negari Ndrawati mapan saat majanipun wonten ing kono jebres topo mongko to Semar menika dipun topo mboten lamakipun tiyang topo anggenipun topo menika topo jengking dadah mengaten Kakang Rodo inggih dados Semar anggenipun topo menika mboten gayuh satu nggih kanuran babarusan mboten namung nyuwun pengadilan tumraping para dewa dene gesangipun wonten ing Madyapada sampun lampah gesang kados dene tiyang popo Riman Mulandara ewa dene tasih dipun sepelekaken dhateng ing Kendimong menika lho di mengaten Kakang inggih Kakang Semar nggihipun napa wonten ing wana jebres kanthi ampah tapa kados mekaten matrapipun saha dipun tutaken atmajanipun tetiganipun krana kogel kagelan manahipun Kyai Semar anggenipun sampun dipun sepelekaken dening Nata Ndrawati tuwin dipun ina dening wayah kulun pun Abimanyu mekasan lampah tapa namung nuwun sewu kakang menawi lampahipun Kyai Semar kados mekaten menika tumrap kula ing lepat menika sanes sinten-sinten nanging lepatipun Kyai Semar Badranaya nggih Kakang Semar Badranaya nanging riyin panjenengan lepataken dhateng Kakang Semar menika nuwun sewu lajeng dipunmeriksani medal margi ke pundi di wong nuwun pirsa nuwun sewu sampun sakrepipun menawi jejering kono kawan nampi duka saking bendoro langkung-langkung badhe nampi tumindak ingkang kados mekaten menika mesthipun Kakang Semar kedah ikhlas sabar penggalipun nanging kenging menapa tumuli piyambakipun kogel kagelan penggalipun sak mangke lajeng ngalaku tapa anggenipun lampah tapa menika mboten kok gugat dhateng ingkang damel wirang Kakang Semar Badranaya nanging kepara malah gugat dhateng kayuwangan lajeng lepatipun kayuwangan menika menapa mongko patrapipun Kakang Semar ing kados mekaten menika adamel gara-garaning kayuwangan wekasan akeh kathah sanggaring para Jawata para Hapsa Hapsari ingkang samya
Adri melajar krono goro-goro yang timbul saking Kiai Semarang ini pun nampak popo broto kakang loto ingat teges matrali pun Kiai Semarang kados mengatakan menikah damel kapi itu nani pun poro hapsoro poro hapsani damel kapi itu nani pun poro diwo poro dewi ingin mengatakan kakang Semar urun anggot kelepatan itu menaping kadewatan makir biye sabar di nulis sewu menaming jengan dikau mereka lajeng lepatakan datang kakang Semar betul yang kripun lama topo wantari mono jebres mereka lorun sewu ngajem meropak di guru lorun sewu lho lorun periksa inggi meropak di guru mereka ngantun ngemutakan datang kakang Semar jeng mereka kadang berdoa dukau piambak inggi mereka ingin kulo direk sakit matur kakang margi ngatan menapa dipun lampahi dening Kiai Semar utawi Kakang Semar menika sajaipun nyuwun pengadilan dan jangan dipun dipramesti niatipun Kakang Semar menika supados panjenengan menika ngewotaken dhateng sedaya lampah laku ingkang boten sae ingkang sinandhang dening nata ndrati menapa dewa paduka pun Abimanyu neng lak kok malah panjenengan lepanaken dhateng Kakang Semar nuwun sewu lho Di mboten napa kula menika badhe duwa dhateng lampah paduka neng kula menika ngewotaken sampun ngantos panjenengan menika salah anggenipun lumampah utawi salah anggenipun paling dawuh dateng Kakang Semar Badranaya. Inggih, Kakang. Sedaya badhe kula pitang. Namung sak mangke kula sampun netepaken bilih Kakang Semar menika kelepatan. Ha iki lajeng kepara duka. Menawa paduka badhe tedhak piyambak wonten ing kono, jebres. Nyuwun ngapunten. Menawi kula ingkang merpeki dateng Kakang Semar tanpa dimangke kula sorper dawuh lawan Kakang Badranaya. Mila sak mangke kula badhe padhos sarana, Kakang. Saranipun kados pundi? Kula badhe taruh padhos sarana. Amujo wujudipun aji gineng. Aji gineng mriku badhe kula pujo wujudipun raseksa. Sak mangke badhe kula utus supados anusir dhateng Kakang Semar Badranaya. Anggenipun lampah topo wonten ing wana jebres mriku, Kakang Rado. Songong endriya mangung-mangung. Mangung-mangung kanduan limang lereno tanpa kanin. Wujudipun aji ginem. Nadramu sak mrica binubut Sang Hyang Manikmaya Sang Hyang Jatimurti. Sikra muda wujuding aji ginem. Nalika semanten eling-eling kalembraning Jawata sakciptane dadi sasedyane ana. Ilang wujuding aji ginem. Ana wujuding kalendraya gagah pitedhasa. Wis mangarsama ngersani Sang Hyang Jagat Gire Pratingga. Toto kati wisraya Indriak sosoro maruto pawono Bono margono Tuh
namit pasang kaliman tapi tidak bina ngira duni dumawain tawang tuang gulun Paduka ingkang nyidika dateng kula satemah kula wujud kados mekaten aji kineng wonten timbalaning adawu sira wulun kujo wujud yaksa nggih kasinggihan mekaten kula kang sangka kuwi aja nganggo jeneng aji kineng nanging sira wulun paringi jejuluk Prabu Kalawareng Prabu Kalawareng ya pancen mengkono lan wonten mikatos menapa dene Paduka kepareng nyidika dateng ing ati wujud kados mekaten kuduna ana ing wana jebres ana sawijining titah ing ngalaku tapa aran Badranaya ya Kakang Semar sira ulun utus supaya prapta ing wana jebres ingkang wigati nundung marang papaning Kakang Semar gone laku tapa nggih menawi Semar Badranaya merkuku utawa aton bondan tatan mulatu ugo boten wonten kisah ulun paringi purba asisa kita ing kudu bisa nunduk tundungan kanthi srana kepiye wae ulun masrahake lan jeneng para kula Kalawareng nggih ngestaken dawuh lajeng pangkatipun ingkang abdi menjang rawa ora ketang sambung obor cara lintang tumya mangkat dina iki prastha dawuh Paduka kelaran kula nyuwun pamit madal pasilan madal wonten ing madya padha sedhu sedaya mangkono sanging bidalipun aji gineng ingin sampun kula cipta wujud raseksa samangke dados sarana tentreming ayongan Surabaya krana Kiai Semar inggih Kakang Badranaya tartentu badhe kisah saking wana jebre sangripun lampah tapa menika Kakang nggih mugi-mugi saged kalaksanan mugi-mugi saged anundung dhateng kapanipun Kakang Semar Badranaya anggenipun mapan wonten ing wana jebre di inggih Kakang Rada Kasinggihan malah samangke kula kinten sampun paripurna pasewakan tumrap panjenenganing para jawata Kakang Rada kula kanthi manjing wonten ing kayuwangan monggo sesarengan dahar pelem pertangga jiwa miwah jambu dipun nirmala kae lha iki kestaken dah Paduka di Pramesti Bathara Guru namung estu padha dah Paduka di Pramesti Manikmaya iya Kakang Rada kasinggihan Indra kula wonten paring adhawuhun budal napa ora jawata kang padha anggen mung sibo jeneng Larso Kundur manjing jroning kayuwangan mung ngisaken dawuh yo mawit matur pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik yo madiwati wonten dawuh ulun tataran sangganing teng para jawata para hapsa hapsari aja nganti ana ing padha gawe gegel jeneng ingsun nedya manjing kang kawidodaren
Mriki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit matur pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Bathara Indra apa dene Yama Dipati. Kakang Wada monggo. Monggo dikloreaken. Purna kati ning paranggilan. Nalika semanten sang Hyang Jagat Ginata arsa mandhap saking silaka Kandawaru binangun kayap sanggaring para widodara widodari. Rumahap ndherekaken tindaking sang Hyang Giripati manjing telenging kaliwangan. Nalika semanten mampah lon-lonan pating gumbiar sandraning lamun kakinon saking Mandrawa. Rebut proba kelawan sroting sang Hyang Pratangga Pati katon gumebyar busananing sang Hyang Jagat Ginata. Thank you.
Thank you.
Thank you.
tak copot. Nyuwun pangapunten dateng para pandemen ringgit wacucal ingkang taksih mapan wonten wingking menapa dene wonten ing pundi kemawon sumangga enggal tumuju dateng papan ingkang sampun pinanci karana prastawa dalu menika badhe kawiwitan. Ingkang menika konjuk dateng Suka Lenggah mugia kepareng prayogi pinarak kanthi mardu martikaning penggalih. Gumreguting warga tinata dening pangarsa. Runtut kalawan irama kang tuwuh jroning nala temah wujud tekad nyawiji nata desa linambaran guyub rukun ngudi raharjaning bebrayan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kasugengan kabagas warasan tansah kajiwa kasarira dhateng panjenengan sedaya dalasan kula waradin sagung dumadi. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Ibu Bupati nenggih Ibu Sri Mulyani ingkang nembe kewala bidal saking rumah dinas mugia tansah mangkih rahayu widodo kalih sing sami kala ing mangke badhe kepareng lenggah sesarengan dhateng kula lan panjenengan sedaya ingkang satuhu bagya mulya winantu suka rahayu. Kunjuk wonten kansanipun para pemimpin sepuh haji sepuh ingkang satuhu hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautaman kawestara ugi sampun rawuh panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Tumiyono MBA dalah para rombongan ingkang saking Jakarta nenggih panjenenganipun Bapak Dirut PT Wijaya Karya ingkang satuhu kula hormati dhateng panjenenganipun Bapak Camat Karangdowo, Bapak Kapolsek, Bapak dan Rambil, soho kadang-kadang ingkang boten saged kula sebat sawiji mboko sawiji ingkang satuhu sadu ing budi. Sinambut atur kula wonten ing mriki kepareng ngaturaken menggah rantamaning adicara wonten ing acara bersih dusun wonten ing laladan padukuan jalin menapa dene nanggulan kecamatan Karangdowo Kabupaten Klaten bersinar langkung-langkung dateng gotra ageng ingkang tansah jagi luhuring budaya nenggih panjenenganipun Ki Seno Nugroho dalah para pangrawit ingkang sampun kawestara wonten ing papan ingkang sampun pinanci kepareng ngaturaken lelagon utawi ringgit ingkang badhe kababar dening penyanyipun Ki Seno Nugroho. Caos pirsa dhateng para kadang para pembunden para warga masyarakat ing padukuan jalin desa Karangdowo menika jumbuh kalian
kawontenan ingkang sampun kapiarso, kala wau wonten ungelipun kotean lesung ingkang mertandani bilih sanadyanto beda-beda panemu, beda-beda pangroso, lamun to dipun tabuh sesarengan sedaya saged damel suka renaning penggalih. Kadidene prastawa wonten ing kaliyan menika panjenenganipun keluarga ageng ing laladan padukuan jalin menapa dene nanggulan langkung-langkung wonten ing desa Karangdawa ingkang kapimpin dening panjenenganipun Bapak Lurah Sri Hartanto SPD ingkang wis kepareng gumregut sesarengan budidaya kersanipun warga katon guyub rukun satemah pepanggian soho ringgit wacuca menika saged kasembadan ingkang menika ugi wonten ing mriki putra ingkang sampun pono ing samukawis reh satemah anggenipun gelar wiwahan menika tansah jinangkung soho sinangkuyung dening penyanyipun Bopo Tristianto sarjana ekonomi. Menika inggih keluarga saking panjenenganipun Bapak Insinyur Tumiyono sampun dipun kula wentah satemah dados priyayi ingkang pinunjul satemah saged dayani dhateng warga masyarakat ing padukuan Jalin wonten ing pundi-pundi papan. Sawetawis sampun ngawontenaken setunggalipun kegiatan-kegiatan ingkang anjokipun dateng bebrayan agung wonten ing laladan padukuan Jalin khususipun Karangdawa umumipun. Gelak wanci kepareng kula minangka pambyawara badhe ngaturaken menggah rantamaning adicara ingkang kepareng badhe linampahan wonten ing prastawa adi ringgitan wonten ing dalu menika. Ingkang kos pisan nenggih pambuka tumunten ngancik adicara angka kalih nenggih atur pambagya harjo saking keluarga padukuan Jalin Nanggulan Desa Karangdawa ing mangke nyuwun gunganipun panjenenganipun Bapak Camat nenggih Bapak Tommy Sila Aditama APMM mugia kepareng minangka sulih sariro miwah sulih raganipun para warga masyarakat ing padukuan Jalin Nanggulan wonten ing prastawa nenggih bersih dusun. Parantene adicara ingkang angka 3 nenggih doa ing mangke nyuwun gunganipun dhateng Bapak Ustadz Saifuddin mugia kepareng ngaturaken hastungkara memuji wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa murih anggenipun gelar wiwahan wonten ing dalu samangke purwa madya wusana tansah manggih rahayu widodo kalis dering sambikala. Parandene acara ingkang angka gangsal nenggih penyerahan tokoh wayang ing mangke saking panjenenganipun Bapak Tristianto kasumbul ing wingkingipun nenggih Bapak Kepala Desa Sri Hartanto SPD menapa dene Bapak Ketua RW 0 gangsal dalah Bapak Ketua RW 06. Mugi mangke saged jampangi soho ngapit-apit anggenipun panjenenganipun Bapak Tristianto SE kepareng ngaturaken tokoh wayang katur dhateng Ki Seno Nugroho. Mekaten sagung suka lenggah kakung soputri rantamaning adicara setunggal mboko setunggal sampun kula aturaken tumunten wonten ing wekdal menika sampun nedahaken jam 09.00 lamun to dipun pirsani wonten ing sasana wiwaha rikal nggih menika wis kebak berham labar sang janing para tamu ingkang kepareng badhe caos pakurmat menapa dene mirsani Ki Seno Nugroho badhe mbabar ringgit wacucal wonten ing prastawa bersih dusun.
ingkang menika semoga sareng-sareng kanthi hamengku puja wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Nasa nut satataning agami saha ageman panjenengan sowang-sowang mila kepareng kula dherekaken ngunjukaken sesanti wonten ngarsanipun Gusti sesanti kawiwitan. Matur nuwun. Mugi kanthi ngaturaken donga pamuji wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Paring. Lumadining adicara Purwamadya ngantos wasana tansah manggih rahayu widodo tebih ing sambikala. Tumunten ngancik adicara angka kalih nenggih Pambagyo Harjo saking keluarga Padukuan Jalin saha Nanggulan wewengkon ing Desa Karangdawa ingkang menika nyuwun gunganipun dhateng panjenenganipun Bapak Camat Karangdawa nenggih Bapak Tomi Sila Aditama mugia kepareng cengkar saking pilenggahan parandene anggenipun jumeneng panjenenganipun Bapak Camat mugia kasumbul ing wingkingipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa nenggih Bapak Sri Hartanto SPD menapa dene Bapak Sriwoto Bapak Kadus ing Padukuan Jalin Nanggulan sasana pangandika sak cekapipun katur dhateng panjenenganipun Bapak Camat semoga kita aturaken matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Sagunging para sepuh pini sepuh ingkang satuhu dat kinabekten dumateng panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Tumiyono Direktur Utama Wijaya Karya ingkang satuhu dat kula bektosi dumateng panjenenganipun Ibu Bupati Klaten, Ibu Hajah Sri Mulyani ingkang sak menika nembih nglampah saking griya dinas dumateng panjenenganipun Bapak Tristianto Sarjana Ekonomi ingkang kinurmatan dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Kepala KUA ingkang kula hormati, dumateng panjenenganipun Bapak-bapak Kepala Desa sekecamatan Karangdawa ingkang kula hormati, dumateng panjenenganipun Bapak Ibu sesepuh Ketua RW, Ketua RT wonten ing Dukuh Jalin ingkang kula hormati dumateng para rawuh Kakung Miwah Putri
ingkang kula hormati ugi langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Kidalang Seno Nugroho saking Ngayogyakarta ingkang tansah kula tresnani. Saderengipun kula matur langkung rumiyin monggo panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit katitik wonten ing dalu menika kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan pinten-pinten kenikmatan kawilujengan saha kasarasan sehingga alhamdulillah ngantos dumugi wonten ing dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged makempal manunggal wonten ing papan menika kanthi wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Bapak Ibu para rawuh kakung miwah putri ingkang satuhu dat kula bektosi ing mriki kula ingkang kajiban minangka sulih salira talanging basa dening warga masyarakat Dukuh Jalin kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang angka sepisan kula ngaturaken pambagya harjo yuwono dumateng para rawuh kakung miwah putri langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Tumiyono mugi kasekecekno anggenipun lelenggan ingkang angka kalih boten kesupen kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng para rawuh kakung miwah putri khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Tumiyono ingkang sampun kersa nglunggaraken wedal hangrawuhi menapa ingkang sampun dados pamundhutipun dening panitia bersih dusun wonten ing Dukuh Jalin Desa Karangdawa menika. Bapak Ibu para rawuh kakung miyah putri ingkang satudat klebetosi ingkang angka tiga mboten kesupen kula ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya warga masyarakat para kadang kaneman ingkang sampun paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon amrih pagelaran ringgit wacucal wonten ing dalu menika sampun kelampahan kanthi sae kalis ing rubeda salajengipun hambok bilih para among tamu anggenipun mapakaken palenggahan soho poro kadang kaneman ngaturaken pasugatan wonten ingkang kirang meranani dumateng penggalih Bapak Ibu poro rawuh sedaya kerso panjenengan sedaya nglumunturaken gunging samudra pangaksami boten kesupen kula ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenenganipun Bapak Kidalang Seno Nugroho dalah para yoganipun ingkang sampun kersa paring panglipur dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing Dukuh Jalin Nanggulan Desa Karangdawa wonten ing dalu menika. Bapak Ibu para rawuh kakung miwah putri
ingkang satu dat kula bektosi kasuwun dumateng Bapak Ibu para rawuh sedaya hang lajengaken lelenggahan kanthi muragapi pasugatan ingkang sampun sumawis ngantos dumugi sak paripurnaning pawiwahan wonten ing dalu menika. Mbok bilih mboten kathah ingkang saged kula aturaken sepindah malih. Mbok bilih wonten atur kula ingkang kirang meranani dumateng penggalih Bapak Ibu para rawuh sedaya. Kula tansah nyuwun gunging samudra pangaksami. Mekaten saking kula billahi taufik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dhateng panjenenganipun Bapak Camat. Nenggih Bapak Tommy Sila Aditama APMM ingkang wis kepareng ngaturaken pambagyo harjo kunjuk dhateng Sagung Sukolenggah ingkang menika tumunten kinto ajakaken dhateng adicara ingkang krajanipun nenggih doa nyuwun gunganipun dhateng panjenenganipun Bapak Ustadz Saifuddin Sasono Donga. Semoga kula aturaken nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sesepuh pinisepuh para pilenggah sedayanipun ingkang tansah kita mulyakaken wonten ing kesempatan menika monggo